kayune purwa sejati. Pangira jagat kadang kinar nyaru Bayu, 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 bocro.
zaman reformasi iku nyata pas morning jagat manungso mi ngarke plate mungkin Naryo Godo wong cilik anci-anci kahanan saya kisro kono kene wong demonstrasi sing dhuwur padha derdah
rakyat saya bingung. Pranyata kelangan budaya Pancasila jebul kandhek mung ana lati ora tau tuminda. Dandang Gula mau apa, Tru? Dandang Gula judulnya pinter. Oh, pinter. Aa. Ayo, ke Dandang Gula. Aku ya melu-melu Dandang Gula pinter. Oh ya. Marak pinter gue pinteri. Ya. Ki beda. Ya ora apa-apa. Nadian pinter ning pintere maling. Ora burung bakal konangan. Yen wis kebak sundukane. Nadyan carane alus tan probedo tindak korupsi nyolong bondo negara nganti ngawu awu. Saiki do kebingungan margo wedi KPK wis milang miling ngincer para durjana. Padha ta Truk karo kowe mau? Oh iya. Kowe mau pinter go minteri, nek aku pinter pintere wong nyolong. Pintere maling. Bakong diceluk. Hah? Bakon kon rene. Ah, megah, ora nganggo bakong ya. Lho, ora ngono. Oh jenenge sedulur. Saiki buah gong iki lote ora jamak. Kancane do teko ngono ya, teko ngeri-ngeri. Ya diundang. Truk. Hmm. Oh jenenge awan-awan kok ya lawange dinepke to. Ngene, ngene bakong kuwi lho. Lawange dikancingi iki. Ayo didodok. Kok gak lunga ora. Kita di celuk sih. Banget tenan kok senengane gawe-gawe ke wong tuwa. Gong, tagong. Gong. Tagong. Gong. Tagong. Suwung. Suwung teh mangsul. Wedhus. Piye? Ning jero omahe mangsuli suwung. Pancen kongkling ki ora ngerti wi. Kebutuhan. Wage enak-enak senengane ganggu karo. Iki wancine sowan. Sowan ya sowan. Nek ora kok ngono kuwi carane. Iki mau dadi tetembangan. Ngono. Kuwi ya kudu urun melu nembang. Tembang apa? Judule Dandang Gula Pinter. Petruk ya Dandang Gula. Pinter monggo minteri. Ate kowe, aku Dandang Gula pinter ning pintere maling wong nyolong. Wong nyolong ora nggunakake kepinteran. Ayo kowe. Aduh, aku arep nggunakake apa iki? Ya sak karepmu budhe judule pinter. Wah, terus janji loko iki. Yen wong pinter mesti nganggo eling. Lho ngono, Reng. Wong pinter kudu nganggo eling. Oh ya. Ing besuke bakal tinimbalan sowan marak pangerane arta lan bandanipun ora bakal digawa mati kajawi amung amal sarta imanipun. Mati tan milih menungso lanang wadon gede cilik dong lakoni mekungkung neng kuburan. Medeni kong! Apa? Tembangmu medeni! Wedi weh. Wedi mati. Mati wajib kok wedi piye kuwi. Wedi mati jauh urip.
Ono patokane gampang kuwi kring kongkring. Kongkring dasmu kuwi nyawang gerak kongkring. Lah iya no. Jadi kon nembang judule pinter. Wong nek wong pinter kudu nganggo eling. Wiwit mula bukane ngono. Urip sangka sapa arep ngapa pungkasane urip piye. Kuwi nek wong pinter kudu iso ngunceki ngono. Wis. Takon suwe-suwe. Lumayan ya, terus. Iya. Wah, elok tenan. Ora. Ndak panjang ngerti kuwi mau jlentrehno ayo. Lho, mudeng aku. Kok urip sangka sapa? Urip sangka sapa? Urip ya peparinge Kang Maha Urip. Kuwi ana tembange ana. Yen wong pinter mesti bisa mikir. Lho ngono terus. Ya. Urip iku peparinge sapa? Mung Gusti kang nitahake lantaran popo biyong nyoto dadi sranane urip. Urip iku sanyoto sak dermo diutus. Nindakake darmaning gesang yen wis rampung takale tumuli bali. Ngadep ringkang kawasa kuwi tembange kuwi urip sangka sapa arep ngapa pungkasane piye urip kuwi peparinge Kang Maha Urip lantarane bapak karo simbok bapak biyung aku kuwi lahir brol ya to heeh kok lahir iki ngapa ayo kuwi kok dadak urip iki ngapa urip kuwi diutus kling kling sing utus sapa ya Gusti sing gawe urip. Kon ngopo? Kon nindakake kewajibane urip manut karo kodrate nalika kowe urip. Nek kowe dadi gareng ya gareng sing apik manut karo pakeme gareng. Ya to. Apa dadi presiden? Ya dadi presiden sing apik manut karo pakeme presiden. Kabeh manut karo paugeran. Pungkasane urip ya bali Kang ana ngersane Kang Maha Urip. Tembung Islami innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Asale saka Gusti bali ana ngersane Gusti. Gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal lulang. Gareng mati ninggal lutang. Matamu. Nesu. Lah kok bar kok ninggal ora, Reng? Wong mati ninggal apa? Ninggal amal soleh sing murakapi. Apa ning contone? Ana. Sapa Rasulullah? Eta Nabi Muhammad. Sedo wisan. Ning nganti tekan sayahene isih dieling-eling karo wong muslim sebab pe apa? Ngelingi darmane sing agama Islam nganti jeprah merata nganti sak endenge jagat kuwi Rasulullah ngono. Lha kuwi nek jatuh mati nggawa amal saleh sing murakapi. Lah kuwi nak nabi. Lah nek wong ana sapa Bung Karno? Ada Bung Karno, lah iya toh, presiden pertama. Yo, presiden pertama Bung Karno kuwi wis edo ning yo gawa amal oleh Kang Murakapi. Tegese sing merdekake Nuswantara, sing dadekake Indonesia iki sapa? Bung Karno. Biyen ke Indonesia jenenge India Belanda. Dadi Indonesia karena Bung Karno. Sing merdekake Indonesia Bung Karno. Kuwi gawa amal oleh sing Murakapi. Ngono. Aku lak presiden. Nek wong biasa ana sapa guruku? Sapa Pak Narto Sabdo? Lho, Dik Pak Narto Sabdo. Lah iya no. Wong wis ora eneng ning ya kancane ngisih gembira, alirap-lirap kuwi sing gawe Pak Narto. Sayane Jik Payu. Ayo campur sari ngendi sing ramune kuwi? Didolak Jik Payu to. Lha kuwi lho ninggal Mas Oleh sing murah kapi. Lah nek kuwi ninggal apa? Ini gak bojo-bojomu ya elek. Caturan dapurmu. Rasah guneman karo Bagong-bagong bu eyel yo ngentek ke lambe. Ya, Adikku Marwoto serapu. Is teko? Ha-ha. Cakil kembar. Cakil kembar. Aku ngonek perang cakil ngetok ke cakil terluwa. Rupamu kaya ngono. Wilujeng Dik Marwoto. Sugeng dalu. Wah, jar. Agresi warane banter ngene mesti bacot, Tru.
Pancet piye? Ya sore mau golek ceperan liya. Mboten ngene lho. Ngayahi kewajiban. Iya. Enten pundi, Dimas? Ten Jogja ketoprak kula main dadi kula sing dianggap sepuh nggih kudu nunggoni kudu melu main. Oh, ngono. Lah kok aku ora mbok undang? Sampeyan tok undang yo mangsuli ora urun kuwi ngopo? Anu. Lah iya. Ketoprak kula niku ampuh. Ya, lakone apa? Lakone niku raja sedina. Eh? Raja sedina. Oh, raja sehari. Raja sehari nggih dadi riyen jaman Sunan Amangkurat niku enten putrane sing diangkat sedina ning njur dilengserke. Sejarah niku. Wah. Elok elok elok. Pun suwe elok niku kula nggih. Eh ala guneman karo dagelan angele raja mak. Ora terus kowe ngetoprak kuwi anu dapukanmu apa, Kang? Jaran. Hah? Nek dapukmu jaran raine rak ra ketok, Mar. Lah mboten ning iso mingkandase si gogon niku. Ya iya dadi takone mesti ngono. Wong lek ku takon apik jare dadi jaran. Lah ya aku sing dadi raja sedina ra klakon raja ning obudhek. Mbok di rungokke ngendikane Mas Petruk mau. Aku ki ora ngerti nek kowe iki mau dadi raja singa ki ora ngerti. Ora usah ngomongke penyakitmu. Ngono. Sing di ngendikake Mas Petruk mau bab korupsi. Pinter-pinteran. Wong korupsi ana wong nyogok pejabat kuwi ya ana hukume, pejabat sing disogok kuwi ya ana hukume. Oh ngono. Sing jenenge nek wong nyogok kuwi nek ora kleru omong aku. Kuwi nglanggar KUHP pasal 209 sing nampa sogokan 418. Wah, nek banser kene do ngerti. Kuwi ana tembunge apa ya? Apa? Arosat lali ya aku mau. Aku dikandani karo Pak anu ya mau apa? Arosi wal murtasi finar. Sing ngenehi karo sing menehi padha-padha mlebu neraka. Oh. Dadi kowe ya melu sing endi pilihan sing nyogok apa sing sogok. Lho nek aku ki wong kene iki ora ngurusi kaya ngono dadi ora melu korupsi. Aning mbok pengalaman kowe iki S1 ya perkara sabu ki mlebu pirang taun kae dadi. Ha iki sithik ning kowe sengak. Ya aja diambu nek sengak. Wes aja salah. Salah aku wis taun duwe perkara-perkara sabu-sabu. Aku kena 3 taun tapi aku dadi napi sukses kandhani. Napi teh sukses ya? Loh, lah kena 3 taun mboten mlayu e. Wah iya ya. Ku jenenge sukses. Wah, jane malah apik kowe mlayu lho. Mlayu tembak ndase nomo. Iya. Kita kaya nggo sasarane mbak kaya pener kuwi. Lek wong dipenjara kuwi ora elek-eleke wong. Ora. Wong dipenjara kuwi ngawali kesuksesan. Wah, lho sak durunge dipenjara durung sukses, setelah dipenjara malah sukses. Ora mung aku dhewe. Contone. Presiden proklamator Pak Karno sing dingendikane Mas Petruk mau. Ya. Sak durunge dadi presiden ki dipenjara dhisik. Ya. Piye to? Kowe ngerti presiden kae sing anu nggon negro-negro kae Nelson Mandela. Kae sak durunge dadi presiden 20 taun dipenjara dhisik. Sanana Gusmo, presiden Timor Timur kae sak durunge dadi penjara dipenjara dhisik. Sadurunge dadi presiden to. Nggih. Sak durunge dadi presiden. Mula nek biyen ki beda nek biyen ki sak durunge dadi pejabat. Kuwi dipenjara dhisik. Nek saiki ora dadi pejabat sik lagi dipenjara. Heeh. Lah kene kuwi tetep dadi dagelan yo dipenjara iki. Ora iso. Ning dagelan termasuk makhluk Gusti Allah sing paling sakti. Hah? Loh, lah dagelan iki dipenjara metu dadi dagelan kok tetep. Heeh. Ayo. Ha coba nek bupati dipenjara. Heeh. Ayo nek dadi tetekan. Ayo kowe iki ya bener nek dagelan tu dadi dagelan meneh. Kowe dagelan metu are dadi gali ya wong kowe gali gembeng. Wong kowe dipenreling wong ya wedi. Ha wedi wong aku utang akeh. Ayo kaya Mas Gareng apa Mas Bago mau tinggalan akeh. Mula kabeh sejarah kuwi kudu disinau. Iya. Sing dipetik sing apik ya iya to, Mas. Sing apik. Sing apik. Sing apik sing dinggo gajah ninggal lulang. Gajah ninggal gading, macan ninggal lulang. Kaya swargi Pak Narto Sabdo, senajan wis surut ing kasih dan jati, ning lagune sih iso nguripi para sinden. Penyanyi.
Plincucul. Ya. Kuwi perahu layar. Ya. Opeh banget sarung jagung. Wah, tenan lagune Pak Nato wis. Isih iso ngurip. Tur awet lagune ora mung telung sasi ilang. Ya. Telung sasi ilang nek cah saiki. Telung sasi wis ilang. Mbah Narto kuwi lho nganti aku indil-indil nganti saiki undul-undul. Heeh. Nganti ondol-ondol isih tetep terkenal. Saiki iki bangsa judule niku nggih Mas Petro. Ya. Bombastis kok. Nah. Pedot gulune malah gedeg-gedeg to kuwi. Kuwi ya. Kuwi tergantung ciri khas e, Kang. Ciri khas. Jadi nek pencipta lagu kuwi, pencipta lagu kuwi duwe ciri khas dhewe-dhewe. Nek Mami sapa? Kae anu Didi Kempot. Kuwi nek nyiptake lagu judule, kuwi karo isine padha. Judule Stasiun Balapan. Percintaan yang jero stasiun. Oh iya, kae sing lagune piye kae to? Padha nang Stasiun Balapan. Kutha Solo sing dadi kenangan kowe karo asune. Klentu. Klentu Mas Petro. Kowe karo aku. Kowe ora melu no sing melu kirike no. Ning nika lagune Yang Stasiun Balapan. Kowe karo aku ngoten. Kowe ora melu, kowe ora melu. Kowe ora melu. Aku ora melu ning usul e kae iki. Aku ngerbok asu ngerti asu apa? Ngerti no? Asu ki petenge ning ndi? Iya ning ya ning kene ning. Wah, kowe ora tau sinau biologi. Kalah karo banter-banter kene kowe. Asu kuwi wetenge ning pupu sih tengen. Ning pupu sisih tengen. Lah kok ngerti? Lah kok ngerti kono? Nggih, mula nek nguyuh pupune diangkat niku mantur. Apa sebabnya asu kok nek nguyuh sikile diangkat? Lah sebabnya apa kuwi? Nek ora diangkat nyemprot raine dhewe. Oh iya iya. Mergo oh, iya. Prane mengarep putrane kuwi. Oh, oh iya. Iki ya ngerti wong iki ya sebangsa asu. Heeh. Lho, cah nom-nom iki seneng seneng-seneng karo wong mesti omong nganggo asu. Lah iya. Asu cinta padamu. Aku. Oh, cinta, cinta karo kowe mosok jeruk minum jeruk. Neng aku kok asu kok ya nek aku harus seneng karo asu ya ora apa-apa. Dadi nek salaman karo kowe kudu jegok. Ora, ya kudu wudu nganggo pitung turunan. Oh, iya. Kowe termasuk apa najis mukofa muga lado nek iki kowe kelas wis dhuwur. Aku tak nek asu senengku setengah modal. Wis tenan. Lho, padha karo ngangkat derajat. Bagus. Loh, bagus. Agak bener. Wong asune kombeng niku ndek akte kelahiran iki surat kenal lair ora duwe. Regane kowe ngerti asu kuwi? Piye? Ana sing 18 juta. Loh. Oh ngono kono sak. Ana lho, regane 32 juta. Lah nyang 18 ra entuk. Eneng. Nggih. Werder gedhe banget kae. Ha, kalah niku jambule gogon iki lho. Dinyang 18 juta ora dikeke. Ora dikeke. Jalu sandhas. Mergo arep dikethok sandhas. Sak polone diganti apa kacang ijo cilik. Kowe kok terus anu justru asu kuwi regane tetep berharga karo timbangane kowe. Oh. Lah saiki kowe ngerti aduse asu kuwi 350.000. Lah kowe adus 2000 karo nek mbayar. Piro? 500 kuwi nganggo sabun cap kucing kira aku. Ya waduh dhewe-dhewe mula kabeh ku mau nek kaya ngendikani Mas Petro ya. Ki mau tetep eling karo sejarah. Ya, ya. Lah aku ya eling sejarahku. Nyatane aku selama aku ning jero penjara. Aja muni aja muni jero disamun sing jenenge eufemisme. Oh iya. Eufemisme iki memperhalus bahasa padane di Wonogiri terdapat kelaparan. Ya. Iki ora ditulis kelaparan, rawan pangan. Iya. Njur kowe iki aja tok muni ning jero. Sakjroning aku ning pendidikan. Oh, ngono. Kowe iki S1, polo iki S2. Nek S3 tembak ndasmu modar kowe. Ya, kene tetep penjara. Ora pendidikan ngono lho, Gon. Sak ploke aku ning gone pendidikan permasyarakatan. Pendidikan kadang ning gone pendidikan. Kuliah ning UT. Apa kuwi? Universitas Tangerang. Kuwi ya ta. Kuwi aku malah justru saya suwe saya pinter. Aku nyatane saiki iso dadi penyuluh warga. Lho aku berharap kepada masyarakat supaya jauhi narkoba. Ya, tapi para kawula muda jangan sampai
dengar kata narkoba. Stop narkoba. Loh, ngono. Aku saiki wis insap. Aku saiki wis insap, wis ora dolanan narkoba mergo ngerti efeke, ngerti hukume. Aku saiki dodolan. Kelakuan kaya ngene piye kuwi anu, Mat? Bos, aku lan saiki dodolan warung. Kula iki buka warung. Tarani jauhi narkoba. Dekati waria, biasanya kowe ngono kuwi. Dadi kowe klebu golongane wong Sodom karo Gomora. Selalu senengar lanang. Meniki wau Mas Petro. Ya. Kerawan saking Jakarta. Ya. Beliaunya Pak Marwan Ja'far ya. Di kepareng rawu nderek wungon sedalu natas. Ya. Insyaallah benjang menawi Allah paring idi palilah majeng wonten ing Pilkada Jateng. Jawa Tengah. Nggih. Insyaallah. Nggih. Mergi menika wae dasaripun panjenenganipun nggih remen ringgit wacucal. Ya, remen budaya. Remen budaya. Awit budaya menika saestu dados perekat bangsa yang virtual. Ya. Dados sinaos mboten dipun paringi pasien wonten ing sekolah ning nyatanipun menawi kula panjenengan sinau budaya saking Sulawesi saged akrab kalian tiang Sulawesi ya. Sinau Bali nggih saged akrab kalian tiang-tiang Bali panjenenganipun garisaken ngaten menika milanipun remen sanget merisani ringgit wacucal sinaosa sedayu natas ya. Menapa malih panjenengan sampun giyaraken sak menika ringgit dipunakeni dening UNESCO. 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 Itu dalang ampuh. Rong bengi ngedur ora turu. Dalang telung menit ya iso. Lho lah iya. Lho, sapa sing iso dalang telung menit? Ora ono. Bayari larang. Ora ono. Pinten menit jenengan dalang nika? Dalang, dalang sing me oh ye, ngoten nika pinten menit. Kae, nggih. 30 detik. 30 detik bayar iki 3 miliar. Lah kuwi. Piye? Lah iya. Sopo sing iso ngungkuli dalang iki? Lah ya bocah kuwi to. Nggih Pak Guru. Iki ora wong salah semijining kanugrahan. Iya. Mongko ra ndhe untu. Lah kowe karep kowe ra yo ngene to, marga ndhe untumu ki dawa-dawa mbok yo mbok potoli separuh-separuh tanggune ngono lho. Nggih mboten cukup nggih kula ukurane jumbo ya Mas. Kaning Kang Marwoto niku ndek untung ngeten malah untunge akeh. Ha iki kowe nek dadi pelari kae tukang lari kae. Heeh. Ha ta. Lah kuwi sing lari kuwi durung mlebu kon penis kuwi untumu wis nyokot pita. Ha niku ra untunge cilakane ya ana wingi cekel polsus ning stasiun. Lah ngopo? Karo antri kartis tanganku durung mlebu untune mecahke kocoi. Raimu penak. Aku wong sing jenenge Panjat Pinang sapa sing menang Jakarta wingi? Sapa? Panjat Pinang aku sing menang. Liyane munggah mlorot. Munggah aku arep munggah mlorot untunge tancepke clok. Munggah meneh clok ngono. Ah tekan dhuwur teteli buang. Panjat Pinang meneng dhewe ning saiki wis ora entuk karo MUI. Lah ngopo? Panjat Pinang ku wis dilarang. Oh. Pinang dulu baru dipanjat sing entuk ngono kuwi. Ngono, ya ya. Oh iya iya iya. Untung ya nek endi untuk kaya kowe. Untung. Kok sesuk tak silihe cangkemmu. Ammo utang emak cilak manjat pinang. Kowe ra iso kowe nganggo untuku. Piye? Aku tau cilaka. Lah piye? Rekane ana razia kuwi. Tak kei helm cakil bleng. Wah wis nang ndi slamet. Le nyopot kangelan. Are diangkat kecantol wae iki. Digraji sak cangkemku njuran. Nek perkara-perkara untu ya aku tau ya tau kuwi rangan lho Mas. Lho kae. Aku ra duwe untu palsu ngantek telu. Iye, saka Jakarta aku gawe, terus aku saka apa Amerika aku gawe, saka Jerman aku gawe tenan kuwi. Lho. Telung pasang. Lah, aku nang Jakarta ndelalah untuku kuwi keri. Nah, dile pecawate kuwi ngantek 2 jam anakku sing ragil Gatot kae tak kongkotot. Mulia jupukno anu apa kuwi kae untune bapak ning eneng lemari sing dhuwur kae ya. Oke Pak. Pokoke jukun apa kuwi gawane rene. Pokoke sak kecekele. Nggih Pak. Wah, mulai Pak berubah mengkarang anyar karo apa kuwi ning bandara rak rada cedhak. Bali. Nggo Pak.
Ya kali ini bar tak tok iki ngisor kabeh. Piye kuwi? Apa no dalang mantep sucakil ngrene. Kuwi ora guyon ora dagang kuwi tenan. Tenan kuwi. Sing dipasang ki malah sing digowo ki ngisor kabeh. Ngisor kabeh. Ngisor kabeh. Lah, kuwi temu nyawange piye tok? Lah jaja kan mendhet kali, Pak. Lah yo nek yo ngisor dhuwur, lah iki ngisor kabeh ki piye iki? Wah, wong apa kok sak bandaran do guyu kabeh. Kuwi nek aku beneran malah iso tak nggo buka sprit. Yo ora iso. Wong ngisor kabeh nek ngisor dhuwur kuwi iso, ngisor kabeh ora iso. Ki malah rekoso kuwi nek ngisor kabeh njur kaya cakil. Nek entuk teh botol yang ngombe kan rekoso cakil kayak arpie cakil ki mati ini kenapa? Apa sepatu? Mati ini dia ditusuk karo Janaka no sesuk dalangnya mayang metu meneh cakil kuwi sakti ini ngono ya? Oh sakti lah sepatu? Mati urep ini kepiye? Perkara itu kok itu piye? Ora iso itu nek itu juh ngono bali meneh ning nggone latih meneh. Oh kuwi mangkat tuh gletak karepe dhewe. Dadi matine perkara stres rasa itu. Heeh. Lah iya. Kuwi anu wayang-wayang ngono ki ya berarti ya ngerti apa. Aku nderekke Mas Petruk kuwi wis bolak-bali. Tahun 86 ya. Marek sik dhewe. Nek tim kae piye? Kowe iki kudune matur nuwun karo aku. Iya. Sing jenenge wayang nganggo bintang tamu kuwi pertama kali iki panjenengane Mas Petruk. Ya bocahe kuwi. Heeh. Dah sing urung tukul anu apa kuwi mar cedak ora tutuke semono dase. Mengke mang bayar kula men kula kentele dase nek. Kuwi ya tenan taun kok seneng men mang dongengke, Mas. Ya. Oh mau wis tak omong taun 86 to mar kae. Nggih. Lek kowe ya ngerti wayang ngene iki ya apa kowe melu? Lho ya dong. Aku arep takon saiki. Aku sing mangsuli. Kowe rak kerep melu karo Mas Petruk. Mas Petruk. Ah, saiki wayang kok anggrene nanggep wayang, wayange kok mesti sing kono madhep rono sing kene madhep rene iki sebabe apa? Ha, kowe ngerti. Ha, sing jajar. Kuwi aku ayo nek cara kowe ngerti wayang tenan wis. Ya kuwi pakeme ngono kuwi, Gon. Ha, berarti kowe ora ngerti wayang tenan. Piye? Lah tenane piye, Gon? Malah aku ora mudeng lho, Gon. Lah, panjenengan Mas Petro mboten mudeng? Ora. Ah, goblok iya. Jan tenan kok. Aku goblok tenan aku. Ada piye? Napa sebab pe wayang niko kok madhep mriko? Sing mriki kok madhep mriki? Sebab nek mriko niku madhep mriki kabeh, mriki madhep mriko nek bareng-bareng do nguyuh, nguyuhi sampean. Mar. Nggih. Mar. Mateni gogon umure kira kuwi pirang tahun ya. Niki mboten enten apa-apa, niki ditabrak tank mun ora masalah nek gogon. Wayang ki saka ngendi? Lho, wayang ki ya saka kono nggone sapa kuwi? Wayang iki lho saka ngendi? Lho ya wayang ya saka nek wayang ya Indonesia. Hai. Wayang kok saka ngendi iki? Kok saka Indonesia? Lho nek kisah iki Mahabharata karo Ramayana. Kuwi saka ngendi? Ya kuwi saka India kono. Ana wayang sing saka Cina. Ora enak. Gatotkaca saka Pringgondani, terus Werkudara saka Jodipati, terus kuwi sapa? Durna kuwi. Kuwi saka Sukolimo. Nek sing saka Cina ya ora enak lho. Ana. Ora enak. Sore mau wis metu. Ana. Sapa? Lim Mbok. Kuwi saka Cina kowe. Lah kowe ora tau buka YouTube dadi kowe YouTube. Ah ya niku kuwi saka Cina jenenge. Lim Mbok kuwi saka Cina. Oh berarti kuwi adike Lim Sui Liong kuwi. Cakemmu kon. Lho, saiki sing paling ampuh dhewe wayang iki sapa? Lho. Oh, sing ngampuh dhewe ya kuwi napa Anoman no. Meh, apa Anoman kok. Sing ngampuh dhewe iki mbokne buta rambut geni. Lah ngopo? Tomar, kok mbokne buta rambut geni lho nalare iki piye? Rambut geni iki nek nglairke kepiye? Nek jeroe rambute wis murup. Wis tenan murup. Apa rambut perkitik. Aku ya bayangke lho Kang. Ning jero buta rambut geni ning jero kuwi wis murup. Ayo murup. Kuwi rempelo usus barang ya ora kobong ya. Wah, kobong kuwi dipangan enak. Kuwi nek metu langsung perkitik. Mulane mbokne buta rambut geni iki nek arep nglairke. Ngundang blambir dhisik. Dadi wis siapke begitu lahir sor ngono ki jero mas. Bayang sakmene kuwi kabeh sak kotak ngene sing ora iso turu sapa? Ayo kowe. Ayo Gatotkaca perang
kesel ya turu. Mergo Dara? Dara akeh bar perang turu. Wis. Sapa Janaka bar perang turu. Sing ora iso turu sapa? Sapa? Sinten? Sapa-sapa? Ora ngerti aku. Mboten ngerti. Ora. Buta rambut geni. Rambut geni meneh. Lho, nek arep turu wedi bantale kobong. Wah, ayo sing goblok kowe. Buta rambut geni iki sumber daya manusiane wis apik. Arturu iki bantalan banyu. Dadi macas ngono kok nek tangi murup meneng. Oh, ah, Mas. Nggih, niki enten waranggana sementen katahe niki. Ya. Werna-werna Kang iki. Ki, ngene. Coba aku tak nyuwun lagu karo Ibu Waranggana. Ki. Sambung rapete karo tembang ana apa ki karo gunmane gogon panemune gogon mau perkara narkoba mau ya ta nggih narkotika obat mbebayani iya ten lho kon nggih iya engkang uga sinebut narkoba ganja heroin lan tunggale ekstasi sabu-sabu ngrusak saraf lan jati diri tan pilih tua muda dengolena hancur mulane kudu dilawan sing prayitna lanang wadon gedhe cilik yo kong sidati korban dadi yo pengeling-elingmu yo kan nggih soal e saniki narkoba niku jenise warna-warna ya enten sing digawe bako sing jenenge bako gorila ana meneh sing medeni iki jenenge flaka kuwi aku medeni kuwi aja wis pokoke kabeh wae ning krungu narkoba stop aja nganti krungu narkoba ya nek aku ya pengen flaka kuwi medeni kuwi mongko aku seneng narkoba. Apa kuwi? Aja Kang kowe iki, aku iki wis dadi korban lho. Aku ora korban kok. Aku 3 taun lho Kang aja. Ya karepmu kowe aku malah enak kok. Lho kowe iki piye to kowe? Narkoba ki narik kolore babu dadi. Lho aku ora. Karepku ya aja kuwi kok ndak meteng kabeh babu. Sing jenenge flaka kuwi nek kena sarape anane mung mati. Mergo aku wis ndelok YouTube wonge kaya zombie. Nyokoti. Gelem nyokot wong. Ora napa-napa mlayu jebles mobil. Iki nek cah nom-nom saiki ra dikandani, engko ora ngerti diwenehi flaka kuwi mau. Iya iya iya. Aku wedi ku nek aku nganggo terus nyokoti pesinden. Ha nek kowe nyokot ora pati lara, nek sing nyokot aku pedhot gulune tenan. Iki pupung ana pepundenku Pak Muji ya rawuh dhisik. Ya. Sak nimbali neng Polda ya nimbali juragane barang iki. Ya. Coba anu Mar, iki tak ngaturke lagu kanggo mecah swasana sepi. Ki ngaturke lagu jamane dancik ya Mar. Wah, sip ki. Wis nek kuwi sesuai karo sing dingendhekake Mas Petruk mau. Ya jamane dan. Jaman coba Mar, anu kuwi anu bawa nono apa kuwi sinom jamane dan kae Mar. Amenangi jaman edan. Ngono kae. Nyidho jaman. Amenangi jaman edan. Ya, terus. Arep ngedan ora. Eh, bahaya sik no. Oh iya. Gowo anu gowo catetan ki lho. Kowe anu nganggo catetan ben rada-rada terus ben nadane cocok ki cangkemmu cocokno gender sik. Ya nek anu ndasmu jeblesno gong dhisik. Lho, kowe senengane ngono. Ya, ya. Karo aku mesti sulo. Amenangi jaman edan. Ewoyo ing pambuti. Tul. Arep ngedan ora tahan. Tul. Yen tan melu anglakoni. Centek pirang botol to Mar kowe iki? Sekawan. Ora kok nek Jawa, nek Jawa mletho karepe dhewe. Oh iya iya iya, cekak-cekak ora apa-apa. Ya. Kulo niku biasane lagu-lagu rock kok nembang. Ora apa-apa. Ya roke mbok de, roke mbak yune barang kulo larak kabeh. Dur. Wah. Mboya katuman. Mboya katuman milik. Milik.
kaliren wau kasan ipun dilalah kersoala pecah-pecane kang lali luweh pecah kang eleng lawan was poto alah tembang sah Cina kok durak arek dengle amoh jenengane ora ngerti inovasi kok. Oh ya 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 ya. Wah, musik ya. Jazz niku mlakune ora dedek mesti nganggo metu ning ku bali meneh ning kandange. Oh ya. Dledek. Loh, iya. Dledek iki penting. Wong kowe iki dadi wong iki ya mergo le dledek kuwi. Iya ta. Ora dledek ora dadi kowe. Sojo kaya ngono ngomonge. Jenenge Sumargono tak undang suwo digeguyu. Yo dadekke sik lagu jamane Dan. Jamane Dan. Yo. Ya Mas. Ya. Subur tengah makmur Ibu barang gono sing tegas Bu ya. Iki mah ya terus. Iya. Iku mau jaman-jaman edan iki Mas. Iya, jaman edan.
Nek apa kuwi tembange sino mau kuwi panjang reptane Raden Ngabehi Rangga Warsita. Oh nggih. Eh kala tido pupuh ping pitu. Ah. Yeah. Lah terus lagu jamane Dani mau tak teruske sing gawe aku. Nah, intine jamane Dani ku wau dos pundi, Mas? Hah? Ayo ta. Eh, jaman edan, jaman edan. Yen rang edan ra ketuman, melu edan ora tahan. Wolak-wali ing jaman, kursi-kursi nggo rebutan. Rakyat cilik dadi korban, jare jaman reformasi ning korupsi malah dadi bener ora, Mar? Leres. Nggih. Yeah. Dhuwur subur tengah makmur ngisor dadi ajur mumur. Ngerti hukum jebule ngrusak tatanan. Dodum-duman duit sogok-sogokan. Jaman edan sing edan lali pangeran. Eh, ya kok ngono wis pikiran dhewe ta utak atine dhewe. Niku ukara wantah panjenengan niku pas karo kanan. Nggih. Niki mek do ngelingke kalih anak putu. Iya. Aja tumindak sing nelisir saka anggur sing bener. Ya. Kok seniman iku isane ya menghimbau. Ya, menghimbau melu ngelingke supaya bocah-bocah iki mlaku ning dalan sing bener. Heeh. Niki mawa pitutur. Ya. Mergo nek ngelingi kalih Kanjeng Sunan Kalijaga le gawe wayang kaya ngeten niku, dhisik rikala siar niku Kanjeng Sunan Kalijaga kuwi nggelar wayang ora dijalui tiket, ora kon bayar, ming kon maca syahadat. Kuwi are ngislamke wong-wong supaya ngerti Islam iki direwangi panjenengane raga dhewe, apa-apa biaya dhewe supaya wong ngerti dalane bebener kaya Mas Petruk le nggelar lagu jaman edan kuwi mau. Iya. Ya, padengane saiki nek digoleki ya lakon Dewa Ruci Bratasena kae. Goleki sejatine urip kae. Kae jane rak lakone Kanjeng Sunan Kalijaga. Mula mbok goleki ning Mahabharata ora ene lakon Dewa Ruci. Nggih. Ha. Kuwi pancen lakon Jawa, lakon Indonesia. Dadi ya kuwi mau kaya tak jrentrehke urip saka sopar ngopo pungkasane piye kuwi mau. Mula penciptan niku anu nggih Mas Petruk. Nggih. Duwe ciri khas dhewe-dhewe. Heeh. Niku wau sing ngripta rak Mas Petruk. Ya. Ah mula nek pencipta lagu kaya sing tak omongke mau Kang. Dadi nek Didik Kempot duwe versi dhewe. Heeh. Nek Cak Diken ku ya duwe versi dhewe. Heeh. Nek Cak Diken iki nek gawe judul iki judule mesti ora penak, dirungokke ora enak. Haa. Padane kaya mau judule anu mau Pedot Gulune. Pedot Gulumu ora enak to. Heeh. Iya to. Terus padane Mister Mendem lho. Dirungokke ora enak judule, ning isine kadang-kadang enak. Ya, aneh meneh sing judule saya gregetke. Nah, pentil kecakot semu. Nah, judule pentil kecakot. Ya. Ning isine enak. Ya. Penjaga telepon kecamatan kota. Ya. Terus padane tragedi tali kotang lho. Ora enak, ning isine enak lho. Ya. Jadi apa judule iki ora enak, ning isine iki enak. Ya mek delok-delok sing nganggo nek kuwi. Nek sing nganggo Mbah Wongso mek kok tas kresek kok. Lho enggak malah kena kedaluwarsa modar. Itu dudu kedaluwarsa. Ora maksud iki sak ire kae padane dek biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange. Saiki nela kok ilang sak slirane. Kae terus lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki. Terus sing wedok rak nyaut kae. Iki Mas taline buka dhewe. Mergo wis wedo ra diombe. Anek kuwi wae padha wae kaya almarhum Mas Mantot kuwi. Sing endi? Lagu Rondo Budek kuwi. Heeh. Rondo Rondo Kempling. Kuwi jane budek kuwi. Sik rak sing lagune sing ndas mundi Mbak Ayu ndas mundi. Ndak pundi Mbak Ayu padhe tindak pundi tak ngene tindak pundi kok kleresan Mas kula apa kebenaran belanja takoni enggak ngendi kandake blonjo kuwi. Tindak pundi Mbak Ayu padhe tindak pundi dingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi atimbang nganggur dek kula gelem ngancani. Kuwi kuwi cocak rawa ya. Wah kowe iki nganti sok kaya pinter-pinter cecak rawa ora ngono piye jamane
jamane jaman opo cah perawan pengen ragi entuk wong tuwa. Wong tuwa nek bengi nangis wae. Mergo krasa linuboyoke. Manuk gagak. Ah manuk gagak mencon ning jaga. Mau bengi bojoku guyu ngakak. Mergo ngerti manuk gundeng ngak. Manuk kacer. Wajirik banget wih. Manuk kacer. Manuk kacer nek mabur muter-muter. Mau bengi bojoku rasane klenger. Mergo ngerti manuku ngeteter. Jaklan loro edan kabeh. Tonrongmu manuk betet. Terus? Manuk betet suarane tetet-tetet. Mau bengi bojoku melet-melet. Mergo ngerti manuku kecepet. Manuk beluk. Manuk beluk. Manuk beluk. Ya, terus. Manuk beluk nek mabur ngamuk. Mau bengi bojoku wis ngantuk. Bareng ngerti manukku mak tekluk. Mudah Romar. Ya, Dek. Ki tak bacutne ki aku tak njaluk karo Mbak Jayanti. Mbak Jayanti. Lagune apa, Tru? Ki anu, Slendro Songo we. Mbak, kula nyuwun Slendang Sutra Kuning nggih, Mbak nggih. Slendang Sutra Kuning. Pi. Saja enten kenangane napa Slendang Sutra Kuning. Oh, ana, Mas. Sapula entuk Banyumas ki rada. Apa? Mboten napa-napa. Rawani iso ora dijak modar aku. Pangane saka kene. Ya malam Minggu lho, Mar. Wah, siap pokoke. Kok tak aja semelah, tak dobeli. Sinten? Ya kowe aneng-aneng miskomunikasi ya. Oh, sip. Ya, sik, pokoke sesuk tak omongi sesuk. Santai mawon nek. Oh iya. Kula ya utang kalih wayahe kok. Hah? Utang kalih wayahe. Wayahe sapa? Wayahe penjenengan dek ten Medan kula ora anggo blangkon kula disili. Sesuk kula nukokke. Pun kula dandake ten Jogja. Oh, pokoke manis pangeran piyane bagus, ganteng, blangkone apik. Nasibe sing ora apik. Iya. Yeh, Slendang Sutra Kuning menika kula aturaken para kaneman ingkang dalu menika kepareng rawuh ingkang ngreksa dumateng katentreman. Utamane para kadang-kadang banser tru iki ya dikirimi langgam Sutra Kuning. Ya. Yeah. Pengen kagem jampi saya. Yeh. Nganggo bawane ora, Mas? Aku bawani mong. Niku nek dibawani anu saged mboten niku. Niki sing mirsani tasih penggemar wayang. Oh iya. Semarangan mboten cocok mboten. Hah? Iso mboten. Apa? Niku dibawani dandang kula Semarangan. Kowe iki tang tamu. Oh iya. Omong kok ya ora oleh lho. Ora ana sing dawuh rak ya kono. Lho rak aku ya takon kok. Lah wong bocah wae ora apa-apa kok kowe. Ora apa-apa niku ponakane sing muring su. Nek yo aja ngono to, Gok. Nek kuwi saru, wong jenengmu Sumargono, aku Sumarwoto ngundang supaya. Lah jane Sumargo kuwi. No, nganggo no. No, iya. Ngene yo perkara Marwoto iki yen judheke wong tenan. Jenenge ngaku ya Marwoto jebulane nggon KTP Sumarwata. Lah bareng anu dibalekke to nang nggon pesawat wah jan. Ganti kudune tuku meneh. Sing ragat. Ah sing ragat yo panjenengane sono. Urung dibayar kowe. Oh iya, sesuk malam Minggu tak ijoni nyok. Cerewet sing nganggo dheke yo sing nomboki aku. Lah wong kowe ya manut dawuh panjenengan sing mesti tuku sik maroto budal tekan Medan. Siap aku ya mul dasare aku ya wedi. Nggih. Ya Mas bawa ana sik Mas. Moga Slendang Sutra Kuning. Yogyaniro
Kang para prajurit. Lah aku mau wis genti controngmu sik sing jeplak. Engko tak kandhani cakepane aku. Ya. Maka Yukianiro. Wah, Semarangan iki. Heeh, Semarangan. Wah, iki nek cek to. Kang para prajurit. Lah gak iki lho, gogon bener. Suaramu apik kok ora gelem buka bengkel to kowe. Oh asu lek kowe. Nenna. Lamun bisa sampeyan nulata tu ing wuni ceritane ya apik ah elok tenan ya terus andeliro sang prabu sastra bau ing maespati ya temono se kang aran pateswanda labuhane po kandhedek tenan to lha kula niku ning jero iki kumpulane bangsane copet rampok ngeten iki pun untung-untungan iya ya nek wis apik tenan gon tenan Kang Ginelung ya Kang Ginelung Tri Prakara Gunakaya gurune Kang Denang tepi Nuhun nitrahu Rama Lembang Ape Le nembang pelayan kaya doyak polisi Maka pun bacotnya Mbak Sendang Terok kuning Mbak yo Eno ya Selendang Sutra Harap Seraginan yo deh We'll be right back.
Andro. Iya, wah Mbak Jayanti sing nembang pancen semalane ya teteh. Wah, didukung karo gamelane genjelingan ya nikmat tenan. Ayo. Ya kabeh kuwi kudu sarwa ndukung Kang Gareng. Ayo. Bo, nyatane nek ning Bayat, kene iki daerah-daerah budaya, daerah wayang. Ngono ya iya yen mula. Wis, pokoke kene iki sapa-sapa wis tau. Cuman mrene kabeh semua dalang. Aya ya. Apa meneh sing dipandhekane panjenengan Roko Mas Bambang Susanto. Wah, panjenengane ya seneng ngleluri marang budaya. Ya, matur nuwun ya, Tru, awake dhewe ditimbali. Iya. Dijengkah, Tru. Apa Mbang Rawe? Lah, gateli. Wong kembang rame wong tembang kok. Ya, ya sak karepmu wis. Sak karepmu wis. Kembang rame, oh kembang rame. Ya, oke. Mbak Triplek. Sopo? Mbak Triplek. Jenenge Mbak Pujiani. Oh, Pujiani. Ini wis S2, S3 lho. Wah, ngono. Ya, dokter. Iya, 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 iya. Di sini lemak. Hah? Uang nek Triplek zaman ini kawai si ninting kuru. Sak niki genah awake sak biting ngoten. Ngaca kelambine sesak. Lah nggih. Antek amoh. Mulane sak biting. Apa sak biting? Babi nglinting. Ah semonten metutuke sudah. Eh, jebak. Ya, Mbak. Kembang rawe, Mbak. Eh. Caturake para-para sing tasih kepareng lenggah. Para sutresna budaya pamane mbayat kene Kang Gareng. Nah, pokoknya dileluri diteruske. Le ngurip-urip marang budaya ya kuwi contone kaya to alal bihalal terus ana meneh sing sedekah bumi sadranan sak piturute. Niku klebu napa? Heh? Nek sadranan sedekah bumi niku klebu budaya. Budaya. Oh. Budaya yang ngenangen sing ambabar kaendahan katentreman karukunan, kuwi jenenge budaya. Oh, dadi pancen wonten nggih niku nggih. Ana. Heeh, dadi wilayahe nggon wilayah budaya. Nek sedekah bumi niku karepe napa? Ya ngaturke penuwun karo Gusti Allah nikmati bumi sing mbok idek-idek kuwi lho, Mar. Ngono lho, mau wis tak terangke sore mau. Kang Slira derek rawuh. Ah, kula tasih tindak. Heeh. Kula tasih ngrampungke turnamen golf wau. Walah lah. Biasane bentik ya golf. Apa? Bentik. Bentik yang untuk ndak semua kuwi. Ye, yo kembang rawe. Eh, kembang rawe Slendro iso ngomong meneh. Mbak Pujiani Triplek. Eh, Mbak Pujiani. Heeh. Ah, jajal kaya apa diaturke. Yo Mas. Buka kendang, Mas. Kuwi tanggul. Thank you.
Sire sarto pawonuting ranu oh.